dela. Dari semua orangnya ya, biar kayak mana-mana ya. Jam lipir. Re. Saluruhnya ada jam lipir, re. Yeah.
hari itu. Kapolda ya le Mehmet aja gue tajar Kapolda gitu. Lanjut lanjut deh coba wah kesel kan kesel apa gue nyoba kesel nonton. Terus tadi lihat nyoba ngantri-ngantri terus tuh. Aman.
aku kok. Bablas melipir kok. Antri belum mati di barang. Aduh. Apes lah layan mak lekek. Salah pete mati. Iya. Kunci tandaan gitu. Kunci tandaan. Halo, kita di pelorot nih kayak piye kayak reman-eman kayak. Bali munggah mudun cak tak jajakan. Saya arep bali rene mesti medun iki lho. Ya Mas, jangan antri, Mas. Sedane ngantri.
warga nih. Tengger-tengger ya, kepanasan. Ganti kancane iki lho. Ora kono ora kene rebutan pit lho. Ngetril kon nggo pit dhewe-dhewe ya gak rebutan pit. Senenge rebutan pit. Ayo Jinon. Power siap, Bos. Lor medune piye ge? Pitilenge. Oh, lha pile njal bojone. Alah direwangi nesu kok. Wong dikoyo ngono ae. Baik, warna apa? Ya, ini RT
pelorot naik ya gitu. Tapi dia masih berarti pelorot sampai kape bingung nih dandan nih. Nih. Ais, aduh, detail, ais. Laso udarkan, hancurkan. Yo, hancurkan mas, lah. Hancurkan ya, langku jalur neh. Trail rusak, gawin neh. Yo, trail rusak apa apa gawin neh mas. Yo, dipandal tenanan. Oh, bocornya udar loh mas. Tahu loh pitmu. Pancal. Kayaknya malah nereng-nereng telepon happy ya kayak. Bisa temen yang ke jalan happy. Kayak gue nanti jiglo setangis sih tetep budar. Rumahnya dikucai terus. Aduh. Mulai gendari tuh. Oke, kami gitu. Ria silahkan, Medun. Jalane ya remuk ta. Remuk iki ra aman kene dhewe iki yo matarane. Atau api 250 ta grajeni lemah ya remuk dalane. Oh, cek. Lah dine iki gak kuat wis ta medun neh ngono. Ngek. Paksa yo sigar bumine. Masih kayak malah delone karo kowe iki. Apa wedi to ya bukan? Antarane. Minggring ngono ya. Malah denger-denger ya. Jangan trail pura. Tunggah apa tidur ke? Tunggah apa tidur ke? Eh, manut. Betul baik, moga orang mungkin bisa diri. Panitia ini rene. Wah, ini angin ini seger. Seger. Apa deh? Ngetril kok, nyewa dingklik. Pernah jelok, lek. Video tenang, hei. Wah, wonge nek sak melu iki lah, wonge aja melu, Mas. Eh, lah ngono kuwi karo numpak malan. Awake sik. Langsung. Keselang lah iki kelirane to iki. Oh iya dah. Wah, to dhuwur. Aman. Lah, lah kok malah mandek ning ngono piye kae?
Dangele. Woi, mantek kok ning ngono dangele. Te koyo piye karo di video cae. Tambah jeruk lur. Ya dicoba ini nyoba aku bola, bisa ngasih jalan ini bol. Bol, jalan ini. Jadi, yo. Aman sih nabi Dion ini loh. Eh lemeh gong, nih gong nengen loh sih gong iwo. Atau nurut kai. Ya mau pengen genggong iwa, genggong iwa, ngomong orang gugu kancan ya. Apa yang begini gak ngambah lemah ini kan? Turut. Pengen ngeyel, jadi pengen ngiwa. Aduh, aduh. Hei, mandek nih yang gurih, dangele. Mandek nih yang dure ya lo. Gampang, ini kabel yang muka. Itu harus melipir kok. Oh, mandek kok yang gurih yang gurih, dangele. Ya, besok lurah yang gurih apa ya. Wah, provokator ya. Yes. Mungkin ini wong awau. Ngetril ku seneng-seneng kok lek kosong. Sesuk iki angkat-angkat gandum. Tapi dulu sirae singgu angkat-angkat gandum. Karena ngomong angkat-angkat semen ya genapus-apus ya. Lho, penak to.
Iya, mantap. Angel lah, Mas. Kaputan gendera. Ah, dilongi pira digas ke pol. Kano. Alah, alah. Jedur kawahu, jedur kawahu. Jeru bebelan, bengkelu. Harus kena terkas. Ah, terkas lu. Bosuan Indonesia dibawakan oleh Mas Pawan nih. Yo. Ngok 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 ngok. Ngok. Alah, alah, andalane ngono kuwi. Ora ana liyane. Piye, Bang? Anak buah ke, Bu. Wah, wis sanjaya 16 iki anak buah sing iki. Bengi rong kramas. Apa iya? Efek bar munggah yo ngono kuwi. Ya to. Harga kramas ngono kuwi. Wis. Adalah gerung ramas yang ngono kuwi. Bapak ampun ditulungi mengke ngidoni lene kuwi. Ngidoni mengke ampun ditulungi. Karep sih wae. Iki mesine apa to jane? Burunge rek nggone king. Sini apa to jane? Ala ngakak moe ngono yo nganan. Ya mati ya, bro. Sini dipateni. Lah ya. Arep diglondorke bae teko. Lah matene sira dhuwur, Mas. Robiul. Allah, Allah.
waduh piye kae. Wah lah. Mundur terus munggah ae piye kae.